Iki uga rawuh matur nuwun mengko disuwuni dawuh ampun kesesa kondur. Iya, matur nuwun. Uga ya kuwi mau perangkat desa, sedesa Begal kabeh mlumpuk ana ing bulak kene, Nduk. Kowe matur nuwun. Matur nuwun. Iki uga ya kuwi mau dirawuhi sing arep nanggap awake dhewe tanggal 23 Sapa? ana ing RT loro kono kuwi, Nduk. Sapa? Pak Sakat. Pak Sakat ya rawuh. Arep nanggap awake dhewe tanggal 23 bintang tamune Cak Yuda Bakiyak. Ngono. Ning kidul kono. Ning kono kuwi. Sekeletan 10 dina awake dhewe ning kono kuwi. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Iki uga ya kuwi mau sing saka Magetan uga rawuh Saka Jajar. saka Jajar Tanjung Elang tumplek blek ana ing ya kuwi mau bulak kene Gawa sepur mini saka Jajar Magetan kono tekan Begal. iya Nduk piye ta ya wis mancing sedulur kok Ngono. penjelane Pak Juri dan kawan-kawan pemuda-pemuda Jajar Ngono. ya arek nanggap piye ta kowe Arep nanggap sapa? Pak Suwito Pak Suwito Jajar. sok tanggal 3 apa Bu tanggal berapa 24 sasi 3 Ngono, matur nuwun, matur nuwun. wis keroyo-royo rawuh iki uga ya kuwi mau sing saka ngendi-endi papan ya rawuh Ngono. utamane sing saka ya kuwi mau saka Gebung Ya rawuh. saka Jati Gembol kabeh Ya rawuh. luar biasa matur nuwun endi sing DA mau nah kabeh tumplek-blek ana kene Nduk Ngono. derek kula nuwun perdana awake dhewe mayang ana ing Begal Ya, muga-muga ditampa karo warga masyarakat kene ya, Mak. bengi iki awake dhewe PGP Budaya Satria Wasis dadi siji ngregengake acara ana ing bengi iki Oh, ngono. nggawa Tri Widyawati Tri vokalis Biasane 5. mengingat menimbang dan seterusnya telu wae ning iki berbobot kabeh Oh, matur nuwun. tak kenalke Nduk pesindene Iya. sing mepet awake dhewe iki bojoku Agatha Viviana Bernis iki bojoku awake dhewe ado-ado saka Kendal ning Kedunggalar kuwi ngetutne cah iki Ngono. karo aku gematine ra umum Gemati piye? tenan kopi kuwi nek esuk wis cumepak sarapan kuwi mesti seneng aku ya kuwi mau sego pecel wis dicepakne saking gematine nek aku rung tangi wis diraupi lho karo cah iki Saking gematine. ibuke Tiwuk Ya, matur nuwun. bundane Tiwuk Ya, matur nuwun. disambung sebelah iki adikku wedok Diahayu Nikten Pratiwi Sadana Seni Oh, iki nembe nempuh pendidikan S2 ana ing Universitas 11 Maret Surakarta calone S2. calone S2 magister Nduk calone Oh, ngono. asli ya kuwi mau Ngawi pindah hijrah ana ing Solo Ya, matur nuwun. matur nuwun Heeh. Matur nuwun, Mak. iya sebelahe kae Nduk lah iki pesinden sing ora tegas dibacok ora kobong nek dibong lah menika pesinden Rainaga Ngapunten Mas. Piye? Kok sinden ora kedah dibaca masane pemain debus ngono apa piye aku? tak lah piye to piye jaluk Mas ya kaya kanca-kancane ngene iki ya apik iki mau kaya sarjana apa? Seni iki ya sarjana seni itu. Bojo kula lha aku ki ya pengen kono-kono sing paling ayu dhewe ngono kuwi mau bintang tamu kaya Rainaga ne nyembur raimu kuwi apa piye? nesu ngono nesu. Ya tak tepungke ben warga masyarakat bulak kene tepung marang kowe. Nah, pangapunten Bapak Ibu ingkang kersa rawuh